Kucing liar mata panda. Will chat. Bos regete dolanan apa? Kucing tetangga nih, guys. Ngawang-ngawang. Dolanan kucing mendut. Kualitas baik ini. Ana endi? Lewetan. Sangat cute sekali ini. Ngau, wis mamu rung. Ngang-ngang-ngang. Jangan blubet tenan. Ana endi kok? Heh. Ini rekete. Kucing pintar. Tahu kalau dibuat konten? Menunjukkan skill aktingnya. Mangan apa? Makan keruput. Mau, mau. Kowe ngomong apa? Ora mudeng aku. Kalo mangan lele neng kono ono kolam. Angat jak neng di. Eh? Aduh, lho regete kok ngono. Bos. Ini kuwi mandi kucing iki ngono kuwi jenenge. Mandi kucing. Iki piye? Blobos. Bermain ya karena bermain.